Aku dhewe ae sing durung numpak pesawat iki jenenge wong melarat. iya. Oh ngono. Ya wis, Ya coba tak celuk meneh saiki tang tuyul. Tang tuyul. Iki sandak ngotek semenit wis teko. iya. Ndi arek duwe yo. Weh. Nanti ae wong-wong iki duwe bojo kuyuran tok. Gak ono tekone, ono nang endi, gak ono kabar. Padahal Mas. Tekon dia sih, Pak. Oh iki teko nang omah koncoku iki, Dik. Ndak apa-apa, ngorong-ngorong. Iya. Iku sing sabene iku lho. Anu tuyul. Oh, anu sing sugi instan. Ah iya. Apa? Nah, iku takon mau dibolot pesenan. Yen sabene sing nang dibolot Oh, iku persyaratannya ditakokno. kan ono persyaratannya. Oh, wis lengkap kan? Iya, iku Oh, kondang rono ngono iya. Oh, iya lengkap. Ayo. Ndak utan dah. Ya ini sudah popo sing ngene laku ae wis Ya penjiti wes, ae yo. iya. Tak sarin sih aku tapi. Iya, tak gani. Ya anu ndak suwe-suwe. Udah sabar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ibu Lord. Oi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Longgo. Nggih. Wis nggawa persyaratannya. Ah wis persyaratan tak gowo iki. Iku wis ono ndi, Dik? Nah, iki persyaratan tak gowo. Lengkap Wis wis. kabeh iki. Coba bukaan apa persyaratannya itu. Persyaratan iki kan apa Tepak. Tepak, pasti tepak kayak mas-masan. Oh, ya bener Bener, iki, ya bener. Iya iki. Ya iki jenenge kepiting sawah, ya iki. Iki keong iki. Nah iki. Oh, iki jenenge kayak mas-masan ya? Iki bener iki. Iki jenenge keong mas-masan, Oh, ya iya. bener. Ya iki kaya emas. Bedine kliru iki. Oh ndak bener. Ane yuyu apa jenenge iki? Iki kepiting Kepiting sawah, sawah. ya bener wis. Bener. Heeh. Lah ya iki jenenge kepiting sawah. Oh, iya. Modele iki jungkite kedhe. Oh iya. Nah, iki kan kepiting ya. Ya, oke. Senengane kan jirai aku sabene. Ya. Muker-muker iki Oh, lho. iya. Iya. Iki wis kena jamu ndoke iki. Oh, ndok sing iki lho. Heeh, ning sampean iku iso beraksi iso kenuker ngono. Kira-kira durasine sampai piro iki? Ngukere. Iya, sak jam ta? Iya, lebih. Pasti Malah sukses. lebih. Pasti sukses iki. Pasti sukses. Iya. Pasti. Iya. Ngono. Lah, sedangkan kul iki Hmm. iki untuk Keong. Jamu. bojomu. Oh iya, bojomu tuh. Tadi engko nek wis reaksine sampeanku masuk nang bojomu, Ya. nah itu tadi anak. Oh, ngono ki. Ngono Dik. Oh iya. Ngerti, Dek? Ngerti wis. Oh iya. Terus masalah anu iku ki Masalah sugih secara instan iku ki. Kan Bagian duwe tuyul. wis gampang. Aku iki wis duwe anak buah jenenge Toyo. Ya. Toyolku canggih. Kira-kira tuyul saiki gelem di penang rene iki. Iso. Oh, Iso. iya. lah. Oh, iya, iso. Koyo aku karo bojoku kan pengen bukti iki. Iya, marine tak tekakno ambek aku. Marine tak tekakno. Iya. Wis marine iki aku sik. Aku ampun rokok iki. Yo, oleh. Iki maneh ngisi-ngisi. Jarno. Cibolot kan Ndak apa-apa jenenge wong ndak duwe. Tapi aku iki pesen nang sampean ya. Iya ki apa ki? Sampean nek wis sukses, sik wis sugih. Ya. Nah, nek wis sugih besok aja ngomong sombong sampean. Ya ndak ki. Kudu eling ambek wong sing melarat kok sampean. Iya. Duwe sampean ku kekno wis mbek wong ndak duwe. Amal Ngono iki ya. amal ngono. Sing kelurune sampean kan pengin duwe anak. Ya. Engko rek duwe anak.
Ya aja kereng mbek anake. Ya ndak ki. Wis pirang tahun aku udah duwe anak pas kereng ki. Wedine ditelantarno, anake ndak di sekolahno. Ya ndak ki, sekolahno. Lah iya rek di anak iku ya dekek nang sekolah. Utawa dekek nang pesantren. Dedek nang sekolahane apa maksudnya? Di sekolahno. Oh, di sekolahno ngene. Tak kira dijelek lek nang sekolahanmu. Oh. Awak tidak ngerti awakmu iki. Iya ndak ngerti iki soalnya kurang jelas sampean ngomongnya. Aku titip iku ya. Rek wis sukses sampean. Iku kudu amal sing gedhe. Ya. Kok sampean ngene aku ngampung ngerokoke kan amal iki. Amal tapi ring sering yo iki bolak iso melarat. Piro? Tenang, iso melarat tenang wis. Ya wis ndak apa-apa. Entek piro kok iki? Ya mari ngene wis. Kari sing iki. Mari ngene wis tak celuk anune tuyule. Kira-kira pirang menit iki? Ya tuyulku wis sak menit wis ono metu. Sak menit wis metu. Aku njaluk teko saiki wis tak. langsung bawa duit iki. Ya kak tak kongkon dhisik ngame. Oh, sik kongkon saiki kongkon sampe sih. Iya. Ya aku tak celuk dhisik ya. Oh iya Tak celuk dhisik sik Oh iya. tuyulku. Iya. Wah. Ki. Iki. Iki toyol ta, bapake toyol iki. Iki asli tuyulku. Iki tuyulku. Lho, kok guyu apa sih? Ndak. Ndak percaya apa sampean? Iya iki. Wondak tuyul iki. Toyol iki ngombene apa ki? Ya iki serba guna ngombene. Kopi ya doyan. Kopi karo susu. Aduh susu. Susune apa susune kok jopo ki? Oh, rek susuku gampang. Susu setan iki yo. Susune wedhus peres kuwi ndak Oh, nggak apa-apa apa-apa, ya iya, iki. Susune sapi doyan. Susu saset. Susu saset. Siki. Iya. Kan duweke kan ndak ono. Oyane kan sekira oleh wedhus kan tuku dhisik ki. Lho, Iki iki buktine iki. gampang iki. Engko wis tak kongkon golek duit. Gampang golek duit. Nah. Ya iku Buktikan. Buktikno. Buktekno siki. Sampeyan jaluk bukti. Iya. Ben kene iki ngerti. Aku kan wis mari transfer nang sampean ki. Heeh. Ya, Tak no bener bukti. 200. Ya, mari iki tak tambah iki 800 iki. Rek oleh duit. Iya. Wis iki tak coba. Tak cash ya tak kredit ki. Ngene Yul. Sampeyan tak tugas ngamek duit di Malaysia. Ya, ambek tak tugas ngamek duit di India. Nah, iku sing dipek iku ya. Wong sing cerek sugih tapi cerek. Iku pek. Sing cerek. Ah, iku Oke, pek. kecil. Ya wis budal. Kecil-kecilan Yul. Yo, Budal wis. Budal iki. Iki ilangnya mesti numpak pesawat. Ah, iki toyolku kan wis ilang golek duit. Ya. Mari teko. Aku tak jatah semenit teko meneh. Ngono. Iku toyol milenial. Milenial. Tuyulku Asli, iki canggih. Kok cepet nemen iku numpak apa? Numpak pesawat. Numpak pesawat sing larang, sing Aku jet dhewe iki. sing durung numpak pesawat ki. Iki jenenge wong melarat. Iya. Ngono. Ya wis, Ya coba tak celuk meneh sik Ya. tang tuyul. Iki wis tang tuyul, wis tak teko. Toyol kok. Teko maneh. Iki wis sandak nutuk semenit wis teko. Iya. Ndi oleh duit yo? Wek. Duit ndi? Oleh Asli Yul. Iku berupa doa bal. Ya. Iki yo duit Indonesia. Iki. Jerene teko luar negeri iki. Lho, wis mari tuyulku canggih sik mari dicalon bank. Ngono. Hebat lek. Iya, Ape. iya, pikirku tapi oleh dolar ta opo Ape neng Malaysia ambek India. Nek sapa dipek iki yo? Tek Pak Cik sing Malaysia, Tek Cik sing neng India tek Tua Takur. Pak Cik jenenge Mesto to. Pak Cik Misto. Pak Cik Mesto. Pek niku cerai. Raja janda ini. Ya cerai iku. Enggak tuman. Wis tak ijol nang bank. Sing nek tuan takur. Tua Takur iki. Yul. Tuyul canggih satu. Sing Ijol nang bank. Sing nang bank sapa Yul? Langsung goib. Oh. Iki sik kurang percaya sampean. Ya. Iki duit Asli ta. asli duit Indonesia.
Delok iki oleh aku nyekel oleh iki. Oleh coba delok situ ae. Oleh sih. Ah, asli. Engko asli. engko tak tuku-tuku Iki toyole di mainane toyole iki. Oh, toyo Bruyuk, delok bruyuk. mainan. Bruyuk mau. Iki kena dolanan iki. Ya dolanan. Iku ya. Dek duit iki dilan. Oh, Jare digena aku iki. yo ngene, engko Oh, sampeyan iki wis iki. Dolanane. Toyo iki Toyo kongko. Takon gowo sampean. Toyo iki engko. Oh iki digawe nang kerangkeng iki. Iki yang saiki takon iki yo lek dikai koyo ngene enggak anu ta? Oh enggak apa tuyulku. Ah iku gawe dolanan, pancen dolanan iku. Ya kepiting sawah Ah, iku. iki ya, tuyul iki. Nen dia ana tuyul wong tuweke tuyul arek cilik. Tapi gede iki umur piro kira-kira tuyul iki? Iki wis umur 40 tahun. Nyedot arek iki. Lek apa iki bapake iki? Iki tang tuyul iki. Bapak tuyul iki. Nah iki. Wis jek lemeler le, jek lemeler le. Lebokno meneh le, lebokno le. Tuyule yen tak imo aku tak jeneng sapa iki? Iki engko jeneng ngono. David. David. Oh, David. Kudu ono jenenge. David Santoso. Ah. Kene Jenenge Mahmud. Jadi keturunan Jawa iki. Keturunan Jawa. Oh. David Santoso. Oh, Siki. Ya, Ya, ngene. ya. David Tuyul iki, Santoso. David Santoso. Engko ngene sampean iku ngamek iku ya, ngongkon aja ngamek di Indonesia. Ya. Ngamek di Di luar negeri. luar negeri ono di Malaysia, Singapura. Iya. Ngono ya. Iki yen duwe langsung dilebokno ATM iso enggak? Iso, Waduh. tapi gawe dhisik. Hebat tuyul iki. Wis lebokno yo, lebokno yo. Tuyul iki wis nyekel rekening iki. Wis nyekel, lebokno dhisik yo. Pak dhewe durung duwe, Pak. Ya, Iso yo lek duwe dhisik. Iki to. Susu Tidak. ini susu. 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 Susu, pengen iki Susu. jokono iki. Susu. Jokono. Wah, iki. Jaluk susu tuyulku. Hmm. Awakmu jalukane susu ae. Iki jenenge susu. Wedhus iku ki. Iki susu kambing, susu wedhus. Oh, Oh, Iki bebas, susu sapi, ya Iki koyan. tapi aja nyusu bojoku iki. Ndak mungkin. Lek Yo nyusu gak bojo, gelem aku, waduh. kegede, Bahaya kegede. iki. Ya, susu. Ah, susu. Enak. Sip. Enak. Aji. Rokok. Hah? Iso ngomong pisan ki. Lah iya ngene lho. Ndak apa-apa, njaluk susu tuh kok susu, Ah. njaluk rokok tuh rokok. Tapi duwe kon ngamek sing akeh. Ngono. Kira-kira Iya. tiap harine iku iso njuk piro? Terserah sampean ngongkone. Oh, iki Jaluk sak miliar, sak iki miliar. permulaan njukuk sampeyan iki. Iki sampean kan pengin bukti mau. Oh iya. Iki lho, 5 juta iki. Masih 5 permulaan juta. kok ngene. 5 juta. Waduh, Dek. Duwe iki. Iki duwe. Saben dino, Dek. Ya bendina aku ate blonjo. Iya, Dek. Lah iki wis Bono iki tukono udun sing gedhe, Dek. Iya. Songkok sing dukure 40 Ah, bener. Tapi ya iku mau ya sampean ya. Rek wis oke, aja rek cerek ya. Iya ki. Ya. Yo. Ana wong tuwek-tuwek iku ana duwe. Ya. Arek miskin ndak duwe bapak Ya. emak. Ana duwe. Ya. Aja sombong. Yo ndak. Rek sombong sama tak kutuk iki lho. Waduh, foto ke dia apa ki? Rek iso tak tetekno gadal mek aku. Ya, ono Komodo iku lho, tak dadekno komodo kadal sing gedhe iku. Waduh. Walah. Tak kutuk Iso biasa. sampean lagi? Iso. Rek iki bolot iki wis niat iso. Oh, ngono. Apa iso iki bolot? Iya. Iya. Tapi duit itu kan aja kok aku. Loh, iki kan gawe permulaan iki gawe engko tang toyol iki sing golek. Iki gawe bukti sampean. Engko muni gawe bukti kok balik meneh nang toyone iku. Ndak iso, iki wis dikekno aku nang toyol. Iki wis nggak duwe apa. Tak iya, Yo yo lebat ngono ro kan toyol iki. Ya. enak. Iki lho rasa duwe. Kira-kira oleh ndak iso akeh. ketok nang wong iki. Samane Rek pas ku njopo. Ndak, Iya samane maksudnya dolen ning ngarepan. Digawa Ndak aku. ketok wong, ndak ketok. Tadi yen blonjo enak tak gawa iki. Wis. Hah? Wis omonge wetong, ndak enak omonge. Jarine ndak ketok. Oh wis aja. Saken adem nak klambian ki. Iya. Atau kono klambi iki.
Ya golek selimut kok wis mulih. Wis mulih kok golek selimut. Saiki musim Rangking. ya saiki musim hujan, panas. Yo kulite nglontok iki. Enggak mungkin ditang tuyul ki wis teguh. Kok kene bali Tuyul hujan kae. Tangan banting bisa. Heeh. Anti peluru. Anti peluru. Hebat tuyul sampean iki. Waduh. Aku katanya ngomahi iki dhisik wis. Aku budal dhisik. Oh, iki sampean kan ki wis Ya, sugih. Ya Iki ya. omahe Ngene, Yul. Omahe gedhek. Ah, Ada ngidul. iki wis Iki sampean Yul. Ya, wis gak usah repot-repot gawa. Aku tak Tuyul budal dhisik. Japit. Ah. Japit siapa? Kapit. Gapit Santoso. Oh, Gapit Santoso. Iki digawe nang apel. Apa iling Santoso iling Gapit? Bisa digawe. Ya enggak kan dianggap anake. Ngene lho. Kapa iling Santoso ya Gapit. Iki Gapit iso, Santoso iso. Serba bisa. Gapit Santoso. Oh iya iya. Wis ya. Wis budal dhisik yo anu yo. Ya. Susu, rokok. Yo wis budal dhisik. Duyune tak gawa. Heeh. Kawan Oh, sih. tidak usah dibawa sampean Pak. Oh, udah saya digawa aku berarti iki ya. Sakti ya Pak. Ngene iki, kira-kira anakku iki lanang apa wedok ngono. Wis gampang, sing penting sampean iki sugih dhisik. Urusan anak iki wis memburi, tutburi ngono Wedine lho. aku ki wedine suwe. Wedine suwe iki. Ndak mungkin suwe. Nek wis bolot iki wis obat iku mau jamu iku wis masuk pasti gelis ngono Kan sih. eman soge tapi tidak Tapi jualan. anak-anak Pasti tuwe. Ayo wis Wis Dik, ndang tak balik balik Dik. dhisik ya. Ya wis ya. Ya wis iki aku tak balik sik iki ya. Heeh. Ya wis. Ndak ngampung maneh rokok. Wis rokok sampean iki tak nganggur. Ya kan. Ya, assalamualaikum Ki. Waalaikumsalam.